Ora enek sing mau kae mobilnya mau pianone nang ayo perayaan kae pianone nang ndira sebelah ngono kayane ayo dono enggak dirampung nek kene sih Mas bareng ya kamar mandi ini lucu. Assalamualaikum. Simbar, keren ora? Kita mau dilewat kene bae, Teh. Kita yang nang kene ya nek tangi. Ya mudun di situ Pak Sambung, Pak. Iso Pak kok tangi itu. Sing urung foto ning kono. Ya, cukup. Kalau foto rumah. Tapi, wih, nanti yang kalau, wih, kita difoto kayak.